kasih tepuk tangan untuk penari jaranan PAUD. Yo. Ayo tepuk tangannya mana? Lah iki lho sing mburi dhewe kaya cilik aku bayi biyen iki. Kaya cilik aku biyen iki. Yo. Kayak putuku ya. Sekali lagi tepuk tangan meriah. Oh. Lo. Ya. Ya. Alah sebelum barang. Gini ki sing diomah sing diulang tahun gini ki adik Elvanuk ya Santi Pramana. Yo, iya, oh, lah, ya, ya. Nah, iki lho, iki cilik aku biyen yo ngene iki cilik aku biyen. Ayo le. Ya. Ayo le. Ya. Ya. Oke, kembali berhibur bersama Jaranan Campur Sari Krida Manggolo.
yo mojo bekasane nang semake Yo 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 tanpa mikir yo kene tansah klisikan muntar-muntir wetenge krasa kroncongan saya kepingin gawe nikmati segepati gawang blendrang teri tempe sambel sawor melandingan rasi dele upang kulo gedhong kates lembaran dipangan esok matuk lemangan sinambi ngantuk dipangan bengi jeni sego patik murah meriah yo cilikane Bramanto lho iki wangel dhewe ora padha karo kancane ora padha karo kancane lho iki mek demen duwine nopo apa nek TV lan Bram didom Bram karo aku didom tak gawakne kene lho tak gawakne lah donge ketan disaki dhewe ngakal Brak kowe nyawang sapa to Brak kok iso Putune Bramanto lho jene wah yo ayo nyawang kancane yo ya kembali berlibur bersama Ridho Manggolo. Ayo dik kugel egolan dik gading. Ayo dik. Cuman gelap mana karamangku aku mandang agak bisa serang apa bisa tok ada ketek tok ada ketok tok tek tok tek tok tek tok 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 tek tok tek tok. Ayo dik gading. Ditempel 50.000 lho ding. Ayo goyangane dik gading. Ayo ding.
menggelung seru ibali balan alasong menggelung manegara mangungkung ngomandang ngebatisan jerone patisan tok tok tek tok tok tuk tok tok tek tok tek tok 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 tek tok tok tuk tok tok tek tok tek tok tuk. Iki kabutan jaranan aja nih iki. Yo. Jarane karo wonge gede jarane. Selamat tinggal telok bayar permai daku pergi jauh di negeri seberang ku kan mencari ilmu di negeri orang bekal hidup kelak di hari tua selamat nikah kekasihku tercinta doakan anakku cepat kembali ku harapkan suratmu setiap minggu kan ku jadikan pembuluh hidup lambaian tanganmu kan pilu di dada kasih sayangku terasa kembali air mata berlinang tak terasakan olehku nanti aku dinelubur mikmu nyapa to mas kok muta mati ayo didandani Iya. Oh. Ayo. Yo, yo. Ayo, Dek, ayo, Dek. Yo.
Ayo, ora iso mencalon lho kabutan jaranan. Ayo. Lho. Ayo mundur. Ayo. Awas nek tiba lho. Ayo. Ayo. Wes ora sati gawe ding, ora sati gawe. Ya, ayo. Ya. Ayo. Dati. Tepuk tangan yang meriah untuk putra-putri bangsa. Ya iki generasi negeri Do Manggala. Grito mawur mawur-mawur-wuran ning ajurit kong makuru kongso tatak kadya putulo mas panciting nuraga esti rakata ingkang kadya layu jabe ya. Ngobengi kutha sateruse ing desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani linciku ucap ngitan Surabaya terus nyang Bali mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali nyang Semarang klinciku wos ana kandang lajebulane grusak-grusu keburu nafsu bekasane montang manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting
ing iket macan mangap megap megap bocah kanong kaliya kiprah prasaja kagunan rep prasaja gawe gembira golek ayahe lho ayahe sek yot gong golek ayahe yot gong putumu piye tambah Bram? Ya, ditungak-tungake muga-muga dadi penerus Krita Manggala. Oh, sing hati-hati, Gar. Awas, awas. ah ya ya iya ya tambah no titik kabel mas ya dalam SGJ audio profesional sound system sitok lek njaluk ditambani sitok wah ayo dalane cah cilik minggir sini ngarep gapura ayo minggir dalane iya mari hormat ya dada ya iki karek sitok iki yo iya hormat wah